Anakku, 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 dunia yang akan kau alami tak sama, tak sama, tak sama dengan dunia yang ku alami. Makin berliku-liku, liku-liku cari sekolah, liku-liku cari nafkah, namun jangan berkecil hati. Jadilah manusia sakti, cerdas, tabah, kreatif. Dengar, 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 dengarkanlah nasihatku. Anakku, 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 dunia yang akan kau alami tak sama, tak sama, tak sama. Khuyên bà khuyên Makin berliku-liku, liku-liku cari sekolah, liku-liku cari nafkah, namun jangan berkecil hati. Jadilah manusia sakti, cerdas, tabah, kreatif. Dengar, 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 dengarkanlah nasihatku. kakak baru Rajinlah belajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Lengkap salajengipun monggo acara wonten ing wekdal dalu menika kemudian kita wiki kita sareng-sareng kaniwasan doa kita dherekaken bismillahirrahmanirrahim. Rabbitu billahi rabbah wa bil islami dinah wa bi muhammadin nabiyyan wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Para bapak, para ibu, jamaah pengawasan sapi rukdan merahmati Allah Subhanahu wa taala, yang sebisa yang ada senang menyebut pengurus aturaken pambajar jos kengrawuh dhateng asanipun para bapak, para ibu sampun kepareng rawuh wonten ing papan menika. Ing salajengipun kita aturaken agung panuwun dhateng asanipun Bapak Wakimam sak keluarga ing sampun kepareng nyediakaken papan dalah uga rangkenipun kacamatan pepanggihan silaturahim para pengelmi wonten ing dalu menika. Mugi-mugi kesayanganipun Allah tansah paring welintu ganjaran ingkang tikel matikan. Para bapak, para ibu, jamaah pengawasan Sabilul Huda merahmati Allah Subhanahu wa taala. Inggih salajengipun panjenengan sampun gadhahi amaliyah wasan kalimah thayyibah dikir dasan tahlil akan menggunakan pangapunten dhateng seluruh panjenengan sedaya khusus dhateng pengawasan Sabilul Huda inggih sedaya patipun Allah tansah paring pangapunten lan pun papakan papan ingkang mulya wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala. Pimpinan wawasan kalimah thayyibah 3 kali kita suwunaken dhateng asanipun Bapak Imam Mutid nggih Bapak pun minimakdal sakcekapipun kaaturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
wa sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi. Allahumma sholli ala Muhammad syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa sallim ala tawam ya awakku ngelingono saka ngendi nggonmu ana ngendi samenika marang ngendi nggonmu maka Allahumma sholli ala Muhammad syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa sallim ala tawam. Tujuane iku apa lan samune kanthi gawa ing kabeh mau katekno nuli jawab kanthi Allahumma sholli ala Muhammad syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa sallim ala tawam. Sangking Allah wonten kula saking alam dunya akhirat papan tumeka riba Allah maksud kula. Allahumma sholli ala Muhammad syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa sallim ala dawam. Saben dina katon cetak percontohan wela-wela sering sumarapan dosa isi mayit manungsa. Allahumma sholli ala Muhammad syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa sallim ala
Sasampunipun para bapak para ibu jamaah pengawasan Sabilul Huda yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nggih sasampunipun kula penyasami maos kalimah thayyibah zikir tahlil keparingipun panjenengan bapak wa mansa keluarga wonten ing dalem menika ngaturaken sedekah harus diunjukkan kadang rangkaianipun bila kanthi menika kula penyasami kapiring rapi munjuk kuwi dahar kanthi sak prayoginipun ing supados unjukan dalan-dalan mekaten sakenang pangati dhateng badan kula panjenengan sedaya sehingga saged nambah kita ibadah dhateng Allah taala. Bila monggo sareng-sareng ndedonga kita aturaken bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana Allahumma barik lana bima razaqtana bima razaqtana wa qina adzabannar. wa qina adzabannar. Dan kita doakan kepada sedekah ya Allah tansah paring lelintu ganjaran ingkang tikel matikel amin. Monggo pengrahapi kanthi matikan penggalih kita aturaken. Giatlah berlatih agar jadi tampil, tekunlah menabung demi masa depan, ikhlas beribadah agar jadi soleh, manusia yang sakti siap menghadapi tantangan zamannya walau berbahaya. Namun jangan berkecil hati, jadilah manusia sakti, cerdas tabah kreatif. Dengarkanlah nasihatku. Anakku, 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 dunia yang akan kau alami tak sama, tak sama, tak sama dengan dunia yang ku alami. Makin berliku-liku. Bapak Bapak Ibu jamaah pengawasan Sabilul sampun pengawasan Bapak Indra menika ingkang badhe paring panjenengan Bapak Kiai Muhammad Baik wekdal sakabehipun sampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi 'azima. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala la haula wa la quwata illa billah amma ba'd. Nakum sanipun para pendheting sepuh kita berjamaah pengawasan Sabilul Huda kakung putri kang tansah kita hormati. Dinapung sanipun juga kaum juga sanipun Mbak Poniken sanipun Pak Susilo sanipun Pak Susilo Abdullah Misalkan estu kita sederakan kita muliakan boten kataluk dan rohibul baik sanipun Bapak Wakil Mangsa Wakil yang sama kita langkung kumpin salah talib dan langkung monggol barang pulau dan akan manjatakan puji syukur alam dosa dan ayunan dalam Allah subhanahu wa ta'ala bikaulina alhamdulillah alamin. Dalam menikah sakit berjalanan silaturahmi wajibah wonten ing majlis taklim malam penenang Sabilul Huda dan dipinangi kali usingan sinanto mepet samping yang wawurati bender mikirati hasil pun paringi jawab ini nonton malah orang asal panas loro-loro nih ngopo kok cukupan adem panas akhirnya ramakan ngaji
salam kita punjuk datang di kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kulo pangan kami akan syafaat sebagai tulung pun bingung syafaat ditulung binjang bosan yaumnya kiamat Allahumma para lawuh kami mulya dalam menika kita matur kaitanipun kalian yang ingkang sakit utawi kita. Terus niku wonten perkawis 6 hake wong Islam sing wajib ditekani. Ing antawisipun nek ana wong lara sing sehat wajib dilek. Dadi kula jenengan ana perkara ngeten iki kadang ning mergo melu-melu. Le melu-melu mergo wis dadi aturan RT nek ana wong lara nanti opnam iki wis aturane 24 jam ning rumah sakit. Kudu dilek. Lah dilek ngeten iki kadang nek biyen nanti tekan teng rumah sakit gak corona semulang gak ketularan sak penunggalan besok dilek nek wis bali neng ini wis dimupakati sepakat lamun kok ora iso teko kabeh mergo omahe cilik ditekani sak RT wong akhire perwakilan Pak RT wae mangkat niki sedanten janjane ngamalken dawuh nek teng mriki badhe kita aturaken pentingipun tilek wong lara ternyata hikmah saking tilek wong lara kula jenengan bakal didongakno dening malaikate ora mung sithik 70.000 malaikat lek wiwit esuk ya lindungake esuk kuwi mau tekan sore lamun kok lek sore lindungake sore kuwi mau 70 malaikat tekan wayah esuk. Akeh ngerti akhirnya semangat. Ya terlepas niku mau ora patek cocok sing sehat karo sing lara. Wong ora grumbulane ora ese padha ora patek cocok. Ya dicocok-cocoke. Nggih mergo ngarep-arep niku mau senajan to sing lara ora patek cocok awake dhewe sing sehat arep dilek niku kabeh dilangi kabeh. Mergo ngarep-arep didongake 70.000 malaikat boten bae. Kala ngendika sapa sallallahu alaihi wasallam mamin muslimin atar hibu pingnya datil mari diutawi dedemen ing dalem tilek wong lara. Mamin muslimin ora ana saking wong Islam sing sehat yang ngudu kang tilek sapa muslim. Tilek niku nggih nuweni. Nek bahasane nggih besuk. Dadi nek nganu jenengan takon pas napa niku teng rumah sakit mboten mungkin kula ajeng nuweni mboten. Dadi ana tulisane jam besuk jam berapa. Ora jam tilek lak kula jenengan. Nek bahasane teng rumah sakit jam besuk jam 10 sampai jam 9. Yang ngudu kang tilek sapa muslim sing sehat musliman tilek wong Islam liya sing nembe diparingi lara. Lek-lek guduatan ana ing wayah esuk ya ngono mau illa salah kejaba bakal ndongaake ngalahi ngatasé muslim sing lara sapa sabuna alfi malaikat 70.000 malaikat hatta yamsia sehingga lindungake tekan wektune sore. Niku nek le-tilek ning wayah esuk. Lah nek sakniki le-tilek ning wayah sore wa in adalan ya lamun tilek sapa wong Islam sing sehat
tilik muslim sing agek loro ngasiatan le tilik wektu sore ya ila sholat padha kejaba Gus sholat bakal nambahke donga sapa sabmuna alfi malakin 70.000 malaikat hatta yusbiha sehingga esukan sehingga wektu esuk wa kana lan ana lahu kedue wong Islam sing tilik kharifun fil jannah. Jadi pengayup-ayup fil jannati oleh pengayup-ayup sing ngersani Gusti Allah fil jannati sesuk ana ing swarga. Niki kula jenengan ternyata mboten namung sebatas tradisi utawa ngadah nek ana wong lara tilik mboten, ternyata yo didhawuhna bahkan iku dadi sifat diantawisipun kanehipun sifate Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang kula jenengan ora patek gatheke. Le ora gatheke nggih mergo mboten ngerti ilmu, le mboten ngerti ilmu nek mergane mboten gelem ngaji. Berarti ngaji penting apa penting? Wajib napa wajib? Wis udan dilakoni menduk ora masalah, mangkat. Senajan to ning pojok pinggir sawah jan pojokan tenan. Nek liwat iki jan kene iki nyame peteng iki mau tak ono wong iki ora kae. Wonge gundule dorake tok. Ya Allah, jan wong iki. Dilahke. Tang mriko sifate Kanjeng Nabi diterangkan ning kitab Al-Barzanji. Lah di antarane teng kitab At-Targhib wa At-Targhib nggih ditutur sami. Di antawisipun wa yuhibbul fuqara awal masakina wa yajlisu mahum. Kanjeng Nabi ku demen maring wong fakir miskin lan gelem sak pelungguh sak pengajian kalih tiyang fakir lan miskin. Lah Kanjeng Nabi tatkala kok lenggah kalih tiyang fakir miskin, Kanjeng Nabi nggih tidak merasa kemudian paling apik dhewe terus kemudian membuat hina Kanjeng Nabi kok. Sebaliknya Kanjeng Nabi ketika berkumpul bersama orang-orang pejabat, orang-orang tinggi, Kanjeng Nabi juga tidak merasa paling tinggi, tetap sama. Duduk apa? Sama rendah, berdiri sama ayo ora tetep kita tendek dulu. Aku loro Pak Parno mang jejer ke. Ya ora adohe ra jamak. Ya Allah, nek kula yo menang kula ora apa-apa. Kowe dawa aku tendek ra apa gampang sesuk ngepenake sing gotong wong. Oh kan tendek itu kan bebas. Tapi nek dawa ya Allah, monggo kadang nyuwun sewu le ngukur niku lho. Mbak tahu. Kadang sulit. Lho mati niku lak rada melar nggih. Rada melar. Ya Allah. Nggih, blengit terus. Tapi pun iki kenikmatane Gusti Allah. Lajeng diteraskan Kanjeng Nabi sifatnya ngoten. Yuhibbul fuqara wa yajlisu mahum wa yamutu mardhum lan tilik sapa Kanjeng Nabi mardhum ing larane wong fakir miskin. Dadi kula jenengan nek wong tilik ki aja kok milih sing wah kae kok sesuk subane mesti enak. Nek kadang nyuwun sewu malah kosok balen. Lah kosok balen ki janjane ming garek awake dhewe ketika ngerti fadilahe ana daya sing duwe omah ditamoni awake dhewe kudu nyenggo tomul nyake ngono wong kadang ngarah ngono wong tilik gone wong sing sugih ngono iku mengko suguhane mesti enak malah dadi lara ati blas dadi subuh niki nggih wonten soalé kula matur niki wonten kula niki termasuk niku dadi wayah udu mardhum Kanjeng Nabi demen tilik tiang-tiang ingkang nembe gerah niku Kanjeng Nabi nilai. Bahkan Kanjeng Nabi setiap badhe salat wekdal semanten teng Masjidil Haram niku rak lewat teng ngajengipun tiang kafir.
Tiang sing mboten enak lah kasarane ngono. Setiap lewat teng depan iku teng loteng teng inggil niku ora didoni kalih tiang kala wau. Kanjeng Nabi merasa terhina napa nesu mboten niku Kanjeng Nabi. Wah, iki harga diriku dinjak-injak mboten. Nganti ambal ping 3 wis dongakno wae. Allahumma hdi ala qaumin la ya'lamun. Kanjeng Nabi mesti ngono niku. Dadi teng papan ngen kok ana wong nyeriki ning piyambakipun ning Gusti Kanjeng Nabi ya Allah mugi panjenengan ndongaken dhateng kaum menika merga kaum menika dereng prisa layak amun ning abot napa abot awake dhewe lebih menjaga harga diri apa meneh kok sirak nanti dimek ngono niku wes kelompok ya Allah apa meneh niku sing do tukang ngeduk kuburan sing nang ngisor ngono niku iki kadang ning kena sithik bleduk saka dhuwur ngono wis nesu kok ya. Dadi niku nganti 3 dina kok badane 3 dina malah diarep-arep teng pundi niki sing biasane ngidoni kula. Diceritake nembe gerah. Wah, nek wong mriki alhamdulillah. Lara to. Wis wong nandur mundhut jarene. Ya ngono ya penting muni syukur karo alhamdulillah. Syukur alhamdulillah. Niku umate Kanjeng Nabi nek Kanjeng Nabi nyontok ya Allah. Akhire Kanjeng Nabi nilai sing ngedoni niku wau mboten namung sebatas ndongake lajeng tilek tok isih nyang nggih. Nek awake dhewe ora malah kosok balen. Dadi mara ora nggawa apa-apa mulih nyang. Ya Allah. Pun iki contoh kecil. Wa yamutu maradahum wa yusayyi'u janaiyahum lan Kanjeng Nabi sifate takala ana wong sedo Kanjeng Nabi layate ning gone wong fakir miskin layat bahkan Kanjeng Nabi menghantar jinayah menika sampai tengku bulan. Hebat napa mboten? Hebat. Lah kadang kula jenengan saiki kira wis mulak karo kuwalik. Zaman sebelum corona itu wis pon takziah itu dari awal sampai akhir. Nek saniki rak kakean alasan. Lah kok pun nyolake atau wah niku wonten acara. Nah, saniki ya luwes mawon dadi ora dari awal nyolake tekan mametke nderek, Mbok. Padahal ana anjuran nek layat ya nyolake lenggah nyeksekke mungkin menghantar jinayah tekan kuburan. Kanggene khususe piyantun kantung. Nek putri saged napa saged jenengan layat terus nderekke neng tekan kuburan angsal napa mboten? Angsal. Ning sing paling wajib niku piyantun nek wong wedok niku biasane sumber fitnah. Wong kula niku nate tak apa niku ziarah tenggene Mbah Munawir Krapyak dina Kemis sore lan dilalah kula namung piyantun kalih. Lah krana ngadah pondok niku biasane setiap Kemis sore niku lajeng ziarah tenggene masai tenggene guru. Lha kula niku badane anu diimami. Kon kula Yasin rika nggih melu maca Yasin. Maune ora patek wangi. Bahasan nah niku lak santri-santrine niku putri-putri. Wah ya rada kaget. Wis ora konsen ngoten lho. Lah iki bojoku ora melu wis. Kok dilalah santrine pirang-pirang ning tengah maca Yasin, Yasine kelantur kleru. Iki lak aku mboten. Wah aku gara-gara sinten? Wangi-wangi. Ya Allah, ning sanes piyantun mriki niku santri medal pendokilan medal semono ya Allah. Mila piyantun putri boleh saja angsal jenengan kok ziarah kubur boleh takala terhindar dari fitnah. Nyuwun sewu nek cara dene kuburan wis rasih ndak nggo pengambon sing werna-werna. Ping pindhone le wangi-wanginan ya ora usah banget.
banget. Apa meneh kok nganti pepae 1000 kurang nganti kandele ora jamak. Dadi sawangan mboten. Nggih, sawangan wong kula yo nyawang kok. Rakitan jinggon ngono melirik mesti. Kok beda kae jamak ngendi? Sabinul huda. Niku lho, dadi yangkun putri sumber fitnah. Mula dibolehkan tatkala terhindar dari fitnah. Pun niku sifate Kanjeng Nabi. Wangsul ke permasalahan dados kula jenengan tuwe wong lara, hikmahipun ternyata kula jenengan badhe pun dongaaken 70.000 malaikat. Lan semanten ugi tatkala ngoten dadi nek wong tilik wong lara iki ora wong tilik ning wong lara biasa tok. Ning sakniki angel niku golekane. Ana wong sing ahli jamaah dilalah diuji le Gusti Allah leren le jamaah mergo sakit. Utawa mboten sakit, tapi memang mboten jamaah. Lah niki kanggene sing kulino jamaah, sing ora jamaah selama 3 hari berturut-turut niki wajib nilai mergo wong sing tinggal jamaah selama 3 hari berturut-turut niki termasuk kenging musibah kaya dene lara wajib ditileki. Nek nganti telung ambalan, telung rambahan kok ora napa niku melu jamaah Kanjeng Nabi mandhawuh kono padha men omahe. Oh niku nek wajib keras rak kula jenengan rak cilaka niku. Omahe tur iki terus cara dene rezekine nek mengikuti teng niku mboten praku. Kula sakjeke teng sawan nate ngantos 3 rambahan mboten jamaah nggih mergane nggih saged estu. Akhirnya ditilai kalih Pak Enugadi nggih ditilai. Kerane napa? Mergane sing biasane jamaah ora jamaah nganti 3 dina. Kira-kira saged mampahi napa mboten kira-kira jamaah. Insyaallah mang titeni mawon muga-muga. Nek kadungake ra ono sing lara lah kabeh sehat. Ya Allah. Pun niki kula critake nambahken. Jadi dadi wong aja gampang megot ning kali rahmate Gusti Allah. Senajan to dosane dhewe, senajan to eleke dhewe niki sak tumpuk undung. Menapa kok kula matur sak tumpuk undung? Mergo saking okehe. Lah akeh ngeten iki ana sing sadar, ana sing ra sadar, ana malah jan umat Kanjeng Nabi akeh sing ndablek. Ndablek iki ditutur bola-bali ngaji ya isih panggah padha wae. Enten apa mboten? Wong iki teko. Diceritakan saking sahabat. Oh. Nika. Saking sahabat Umar zaman semanten wonten priyantun kakung ingkang gesangipun tansah ngumantilke atine kangge ngibadah. Ngumantilke atine kangge ngibadah. Ning ewa denten priyantun kala wau boten purun ngamalken kados denten silaturahmi. Dadi wong sing sapa wae megot silaturahmi padha mawon megot rahmate Gusti Allah. Kula jenengan aja ngasi megot silaturahmi. Senajan to wong tuwa mbiyen sing wis disambung padha dene wong tuwa pun boten wonten diteruske anak putune. Nggih lewat kados napa mboten kedah ewet pengajian ngeten iki. Iki ya dadi ajange silatur. Lah sing ajange silaturahmi malih nyambung sanak nyambung sedulur jenenge trah. Bani sak pinunggalane lan iki banine sapa iki? Bani Adam kabeh. Wong kula kalih mbakone men ya sedulur. Nek ya kadang ora gampang barang.
Iya muga-muga gatuk keras Mas nek ngaji ngoten insyaallah gatuk. Niki akhiripun sedo. Akhirnya matur kalih Gusti Allah, ya Rob, duh pangeran keduwe perkawis napa ingkang panjenengan paringaken dhateng kula. Wong kula niku ahli ibadah. Akhirnya Gusti Allah dimaturi ngaten, piyantun kakung ora ana liya kejaba sing diarep-arep mungkin panjenengan ngarep-arep panggenan jenenge swarga ning ora sampean tak lebokke ning neraka lajeng bingung waduh lah ku ngaji seprono sprene kok ming ning neraka sesuk ana mboten apa ngoten niku ketoke ya ana wah sing kudunge apa rupane ra ya sepuh iki pun ngerti mun niteni awake dhewe mau. Lah akhirnya pun diparingi panggenan mboten swarga namung neraka. Akhirnya pun dijlentrehno kalih Gusti Allah ngertoso panjenengan rumiyin nate lelampahan gesangipun megot tali rahmat ingsun. Mongko wektu iki aku ya bakal megot rahmatku ning sliramu. Kowe sing kudune ngaku ahli wong sing apik kudune mlebu ning swarga ning tak lebokke ning neraka mergo sira iku megot tali rahmat ingsun. Nah niki penting banget tumrap kula jenengan. Dadi setinggi apapun kula jenengan ngaku apik dereng karuan apik ning ngersane Gusti Allah. Cara dene nggih salat hubungannya apik karo Gusti Allah. Ning nek megot seduluran sae napa mboten? Mboten sae. Megot seduluran, sira gelem silaturahmi niku pun mboten sae. Nah, niku termasuk megot taline karo Gusti Allah. Lah, contoh malih niki sing ahli ibadah. Sakniki mboten sing ahli ibadah. Lan jam 9 rampung nggih. Jam 9 rampung. Kacaritos zamanipun Nabi Musa alaihis salam. Niki wonten piyantun sing kosok balen saking critane sahabat Umar. Nek wau sahabat Umar nelakaken wong lanang sing megot rahmate Gusti Allah ning diake ahli ibadah. Nek niki memang wonge elek. Tekone elek, kumpulane elek nganti batange we. Nggih tenan diceritake piyantun sing fasik niki rak mati. Saking eleke batang wis diambus kewan ra gelem. Saking eleke. Nganti mati kemawon ra ono sing upakara. Padahal wajibe ana wong mati perkara papat tumrap wong sing isih urip ngupakara dhateng siji napa? Ngedusi. Ping pindho ngapani, ping telu nyolati, ping papat janjane ana 5. Engko sikik kok mengarep ditarterke. Ngendikanipun wonten salah setunggalipun kitab anggitanipun Hadratus Syekh Simbaki Hasyim Asy'ari. Ana perkara 5 siji mayit ra mungkin arep mangkat dhewe. Ra mungkin mayit mlebu bandosa bandosane mangkat. Berarti bandosane butuh ana sing gotong. Niki lho maksudnya. Berarti gotong bandosa gotong mayit wajib napa wajib? Wajib. Bea mengko le mamitke anasane wis mengko wae le gotong keju tenan iki biasane le mamitke suwe. Ya terus kedu-kedu. Iki sing nom-nom ngeten iki penyakit wis nomor kecuak pinunggalan. Lan apa meneh sing wis ngumure ngudur gitu. Ya Allah. Perkara papat sing diterangke kula njenengan preso ternyata ana tambahan siji gotong mayit. Ra mungkin mayite ra digotong terus mangkat dhewe nang kuburan. Sapa arep pesen arep mangkat dhewe? Kaya enggak iya. Ora iso. Wong kula dhewe kaya sesuk ya mbuh kula iki golek sing sesuk ki nak gotong penake piye carane
enteng digotong ke rekat sak pinggalane ora ngebot-bote ora ngengel nah wis udan juga iki omeng mentang awake dhewe ora kok wah sing lemu waduh aku lemu mboten lemu niku mung secara dhahire nek mengko hakikate ngamali apik insyaallah lemu kaya ngapa ning gotong nek dadi aja dijukuk jengrengan akhirnya wong mati ngeten iki mboten dikubur Kanjeng Nabi Musa alaihissalam pikantuk wahyu diperintahna Gusti Allah sing surasane kon ngupakara wong sing ahli fasik akhirnya ditakokno ning desa niki napa bener wonten piyantun ingkang ngeten-ngeten wonten nggih napa leres niki mboten warga niki mboten purun ngupakara nggih akhirnya kula pikantuk dawuh Gusti Allah kon ngupakara niki wong niki termasuk kekasih Gusti Allah tak bingung niku padahal wau kula lek nyritake wong sing ahli fasik batang ora diambu saking pencoleng elek ra jamak basane ora arep basane ton akhirnya tenang lah kenging napa niki kok klebet kekasih Gusti Allah akhirnya diceritake tak kala Gusti Allah lajeng matur kali Nabi Musa niki piyantun nalika badhe seda piyambakipun nyuwun syafaat neng ingsun njaluk syafaat pitulungan neng Gusti Allah perkara telu napa wujude di antawisipun nggih menika piyambakipun ngakeni piyambakipun gesangipun boten sae lajeng pun ya Allah niki tatkala panjenengan badhe jumput napa nika umur kula pun telas panjenengan badhe mejahi kula nyuwun tulung panjenengan kula panjenengan ingkang langkung prisa dhateng kula sae lan awane Gusti Allah langkung prisa niki angel napa angel angel pengakuan ngeten iki angel kula jenengan biasane ngaku sing paling apik lha apa meneh pundi to jamah sapindul niki kadang penyakit kula sing mulangi ya penyakit Pak Rudi ngeten nggih penyakit maksudnya nek mboten ngati-ati nyilakani ini mau sesuk ditakoki lan amal kula pundi wong kula mimpin tahlil bedina kula ya mulang ngaji bedina lha kula pundi akhire kok ming isa-isane Gusti jenengan ning dilebokke nang neraka mbok biyen rasa obat niku dadi ringkes sing ana perkawis tiga niku sing sakterasipun kula menika badhe nglampahi sae ning kula gegolong wonten perkawis tiga siji kumpulan kula kumpulan kiwa tengen kumpulan ingkang awon sing nomor kalihipun keranten napa nika nuruti dhateng hawa nafsu dadi wong niku arep boten dadi sae merga kumpul perkara telu siji merga hawa nafsu. Lah hawa nafsu napa? Wong niku lamun kok isih dikendhaleni dhateng hawa nafsu. Hawa nafsu napa? Kepinginan dunya. Mula rak sukul li khati'atin hubub. Ping loro kumpulan ingkang won kanca sing won neng kitab Al-Alaqun ngendikaken wa in kana za syarrin fajadnibhu surngatan wa in kana za khairin faqarrin hutah tadi golek kanca sing apik sapa ngerti iso nulari sing apik iku nulari awake dhewe sing elek semangken ugi kok iki kumpulan sing Allah niki kanca kok sing Allah mongko fajen nibhu mangdono surungatan enggal-enggal dadi rasa melu rasa melu lho nek ngajine ku elek niku lho lah permasalahan ning ngajine apik wonge kok ora gelem berarti sing elek pengajiane napa wonge kula yo ora mestani sapa wonge ora ngerti pokoke ana wong lah niki termasuk lah sing nomor 3 nggih menika iblis setan laknatullah sing jelas kula jenengan ngridu nggodha setiap wekdal bahkan nganti nazak muhtadharil maut wong nalika badhe nazak niku kemawon gondelan ana wong loro sing siji sing nunggu ya Allah nyebut Mbah ya ora
iso lho. Wong wis nek nazang ngeten iki pun rasane lara niku mboten sama. Nyebut. Malah Lah janjane ora kok istighfar, tapi yang diutamakan adalah kalimat la ilaha illallah. Iku sesuk sing arep teko. Dadi kalimat la ilaha illallah. Lah saniki setan iki ora setan sing ra ketok sing bahaya. Malah keton setan sing ketok wujude. Wong ben kula iku ora dikritis-kritis ya. Saniki ora oleh napa warisan ngeten. Yo monggo ngono ya Allah. Apa meneh kok ora diundang sak desa mu sak RT kok kliwatan ra daturi gendeng. Masya Allah. Ketok apa? Akhirnya tak kena kabeh. Lah, niki bahaya. Lah kadang kula jenengan lebih bahaya manusianya apa lebih bahaya setan. Lah menungso iki tak kala dereng saged mengendalikan perkawis niku mongko selama itu masih dikendalikan dening setan tapi tidak napa niku ora setane tapi sifat setan sing wis manding neng pun dados niki penting banget. Lah akhirnya teng niki laulah sing akhiripun krana wis cerake pati wong sing fasik niki wau diaku dadi kekasih Gusti Allah merga piyambakipun ngarep-arep rahmate syafaate Gusti Allah. Sedangkan awake dhewe nyuwun sewu wong sing ahli keapian ning malah ora patek ngarep-arep rahmate pitulunge Gusti Allah seolah-olah wong iku sing paling apik. Sesuk mati bakal apik, sesuk mati sesuk mlebu nang swarga karepe manungsa. Nauzubillahi min iku ora dimutke lho niku. Kelingan sanepane wong iku nek wis digotong nganggo ban dilebokke ing jero guwa tanpa bantal ya tanpa klasa turu ijen ra ono kancane badang dedet ra ono lampune turu ijen ra ono kancane badang dedet ra ono lampune. Salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sallallahu Nabi Muhammad. Pun nggih, bungkus saged nginget kula jenengan dadi wong aja ngendel-ndelke ngamale dhewe. Tetep akeh kowe ngopo do, awake dhewe tetep ngarep-arep rahmate Gusti Allah. Aja megot senajan to kuwi lakon donya. Mergo kula jenengan kok megot kalimine Gusti Allah, insyaallah wong kuwi bakal cilaka. Kula jenengan termasuk wong sing berger, apa niku berger? Apa iki? Gelimang dosa ya apa jenenge? Berlumuran dosa. Kon ngaku awake dhewe kakean dosa. Ning kakean dosa gelem kumpul ingkang sae napa ngarep-arep tumurune rahmate Gusti Allah. Sapa ngerti jamaah sabilul huda sesuk pikantuk pitulunge Gusti Allah, pikantuk sedo ingkang sae, pikantuk rahmate Gusti Allah. Allahumma amin. Pun katen nggih Bu, saged ditampi paham. Muga-muga sing dhuwur aja keloro-loro kula mau matur kula sing alhamdulillah dhuwur tentek padha sing amale apik. Pun mugi wonten dina lan manfaat. Monggo sareng pun pungasi kanthi asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa na'fu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katuraken kumimpang pun datang asalipun Bapak Haji Muhammad Toib Musa pun paring
pengawasan wonten ing dalem menika bisa menambah pengetahuan kula panjenengan sedaya ing perkawis bermasyarakat yang ingkang gerah saged kita duwe utawi tiyang ingkang boten jamaah saged kita karuhaken piye kok ora mangkat ngopo yu ngopo di masa uripipun ben ketok melih engko tengah-tengah kula iki yo ning nyetok ning delok ketok ora ketok ya semuanya wae piye apike iku supaya iso dikarepke ben ana gemregae padha gelem tindak jamaah. Para bapak, para ibu jamaah pengawasan sapi luhutan rahmati Allah Subhanahu wa taala. Para dalam kesampaian cekap mila monggo pepanggihan wonten ing dalem menika kita tutup. Namun saat ini ingin kita tutup dari akan apa yang infak wonten ing dalem menika pikantuk 150 gangsal rupiah. Monggo kita syukurkan luasan hamdalah alhamdulillah rabbil alamin. Dene undian arisan wonten ing dalem menika ingkang pikantuk Bapak Tono. Bapak Tono Boyhan. Gitu Pak Tono iki. Oh, ini itu. Bapak Tono Posuhan Lor Musola Al-Ikhlas. Malam tuantu rawuhipun pepanggihan malam Senin ingkang badhe dateng wonten dalem Bapak Tono. Makaten sampun monggo pepanggihan wonten ing dalem menika kita tutup sareng-sareng kanthi wacan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Kita akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.